Ayo baris lanang baris wadone sing ning pawon sing ning parkiran pada kumpul acara temuan mangga diaturi kangge baris lanang baris wadone kanggo sedulur sing ananing santing losarang rimun kanggul kabeh bae khususnya kanggo keluarga sing ananing sabang bungin sampai kaget kang sing hebat ya. Pastin sawang padoyana si pengantin ala si pengantin manis nesa. Ayo muternya diatur, muternya diatur kira-kira aja macet muternya tukang, tukang sendoknya mundur, mundur, mene mundur mengpanggung kurang mene karo karo soma mendade asik mendade yen laku iring iringan yen laku iring iringan gawe senang. Ayo muterku tuan rumah mah langsung tuan rumah menanjak jadi mertuane. Ayo keluarga bungin kafe baik pada temuan muternya diatur. Iya singetan balik ke ngulon wong suka selamat diwas edan mame cici ora kalakon mame cici subuh buning tengah sawah mega mendung ning awang-awang
sabar.